Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare bro? Api-api wae kan? Lan mesti uga tak dungakne lancar rezekine ben iso nonton YouTube sak puase. Nek jalan Ahmad Yani bro iki, jalan Ahmad Yani ku oleh lore gor lore Taman Pemandian Tirtayasa. Wilayah sing langsung berbatasan kambek Kabupaten Kediri. Lah kae bro, batas gerbang pembatas antara wilayah Kota Kediri sing lagi arep tak tinggal niki saiki mulai masuk wilayah Kabupaten Kediri. Jenenge podo bro, muk beda kota lan kabupaten. Mesti wae pemerintah daerah yo beda. Oke, lanjut takjak jalan-jalan istimewa bro. Dadi SLG wis dibuka untuk umum sekitar rong minggu kepungkur. Iki tak sempat ne bro nang SLG. Iki pertigaan tepus. Lek lurus nenggone Keden, neng Nambaan, lagi belok kanan arah Katang. Iki jalan Soekarno-Hatta. Nek kene iki pusat kuliner khas Kediri, bro. Akeh macem-macem. Warung saka cilik sampai gede nek kabeh nek kene. Lah grumbul-grumbul iki kantor pemerintah Kabupaten Kediri. Sebelah kiri lapangan Katang, sebelah kanan kantor Bupati Kediri. Iki enek witeringin umure wis tuwa bro ketoke. Lanjut lagi enek protelon lek ngiri tembus pagu bro. Lah neng kono ana pamuksan Sri Haji Joyoboyo, uga Sendang Tirta Kamandanu. Kuwi sak komplek bro. Sitoke pamuksan, sitoke patirtan. Lurus ki wilayah Katang bro. Terus ana Desa Sukorejo, terus etan sing cedhek karo SLG kuwi Desa Paron. Ki masuk Kecamatan Ngasem bro. Pecahan Kecamatan Gampeng Rejo. Saiki dadi Kecamatan Dewi, Kecamatan Ngasem. Wis teko area SLG bro, ombo banget. Gedung Putih kanan kuwi Hall Convention SLG. Lah ketok gagah neng tengah koyok menara neng Prancis kuwi menara SLG bro. Simpang Lima Gumul ki simpang nomor 1 sing nyambung nang kutha Kediri bro. Kediri lagi khas tanduran kelopo sawit bro, berderet-deret. Ternyata yo apik yo kelopo sawit kuwi. Padahal nek perkebunan ngono kae ruwet koyo ngono, lek ditoto yo apik tenan. Terus yang kedua iku simpang neng arah Pagu bro. Yo iso neng gone Pamenang, pamuksan Sri Haji Joyoboyo. Lah kuwi. Terus simpang nomor 3 arah Ngurah, lanjut Pare Surabaya. Simpang keempat arah Ploso Klaten bro, wates. Nah, terus Blitar ya iso lek dilanjut Ploso Klaten. Terus simpang kelima arah Pesantren
pabrik gula pesantren sing termasuk wilayah kutha Kediri. Kita ubengi lima simpang kuwi yang ngono kuwi mau. Dadi sing pertama saka aku mau kuwi hubungan neng kota Kediri lan kabupaten. Terus sing kedua neng gone Pagu. Sing ketiga neng gone Ngurah Pare. Keempat nggone pelosok Klaten, ya sing terakhir kelima nenggone pesantren ki mandek sik bro, eman-eman ra dipoto ki soko lor bro, soko arah sing neng Pagu. Dadi aku mandek nek simpang sing arah Pagu bro. Lah lek akeh wektu saliyane nenggone SLG ki akeh papan sing iso diparani neng gone arah Pagu wae kuwi ana patung Totok Kerot, terus pamuksan Jayabaya karo Patirtan utawa Sendang Tirta Kamandanu. Terus lek sing Ngurah ya enek beberapa papan rekreasi lokal, ning nek kono ana klepon tradisional khas sing umure wis belasan apa puluhan tahun, khas lan enak tenan. Ki aku mlaku neng sisih kulon bro. Lah neng sisih kulon niku gerbange parkir pertama. Iki kiwa kuwi ki parkir kedua. Parkure mbok banget, dadi iso nampung puluhan mobil bro. Sing parkir pertama mau gandeng karo bangunan convention hall SLGB. Lambene wong Jawa iki lek omong kok ya angel, lek omong basa Londo. Ki bro tak jak mlaku-mlaku ya, motorku mau tak parkir. Jane ya rada kuwatir wedi lek diotak-atik wong rada adoh soalé. Oke bro, ki aku balik neng gone motorku. Kono ki mau arah neng Pagu. Dalan sing tak parani ki lho bro, iki lek terus arahe neng Kecamatan Pagu. Kabupaten Kediri. Ki aku arepe mubeng pinggir sisih lor sing biasane rame banget karo kuliner bro. Dadi warungan tak empet-empetan ngono kae. Sak liyane kuwi engko nek ngarepe ngono bakul kaki lima. Dadi wis wilayah aku ora ngerti iki pirang hektar rombone, wilayah simpang 5 SLG. Padahal biyen ora-ora sawah rawa. Gak ngira lek akhire saiki dadi kaya ngene. Mergo gak dino prei bro, dadi ya rodok sepi. Ning aku ya malah seneng. Kene iki rame lek dino prei Sabtu Minggu utawa tanggal merah hari besar liyane. Pol ramene. Apa meneh ning Kabupaten Kediri papan wisata wis padha dibuka. Lagi contohnya kiri jalan kuwi sik ora-ora bro sawah. Ki enek taman hijau, posisine ki neng lor kulone kawasan SLG bro. Bener-bener hijau. Lah dalah, sapa ngira ki lek neng gone Kediri. Koyok nek luar negeri bro. Jenenge sesuai karo panggonane, taman hijau. Wis pokoke bro, lek dulur-dulur dolanene ora bakal rugi. Akeh papan sekitare sing iso diparani karo keluarga. Sing jelas nek Kediri apa-apa murah. Tikete murah, malah akeh sing gratis, panganane murah. Oke bro, sawetara sakmene dhisik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.